sawedi mengko tak critani. Sik, sampean nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sopo? Pak De Baladewa, aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Waduh! Waduh! Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan Pakde. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi. Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi. Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Wah, lha arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus nek arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah. Lek ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho. Sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani 20 taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho. Butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae ra wis atusan taun umure. Lho, omongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis anak uso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjung akhirat nyelongu tandang Narata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Dumeh kowe gedhe. Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Rata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor depanmu Gandra Gobokku Nata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor depanmu Gandra Gobokku Nata Mantura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe ngidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kon tekan kene. Kyai Alugara, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekane pati meguru 100 taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan.
Yo pancen tak ajangi jembar. Aku muni ngono kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis anak kepengen tinju ngakhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Antasena, nggih. Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Buku arep piye mati dening Alugara tibano leganing atiku. Dian ampuh tenan lagi ki aku weruh ana buta kuat nadai Kyai Alugara Kyai Nenggala digaya kliwat tukur. Antasena piye? Kalah piye iki sing tak ndelke kowe Alugara kaya Nenggala ora temowo liyane ndi pusaka apa liyane tak sileke apa piye sileke apa bendha apa hus ratu wadake bendha buku arepe dhewe Pandhawa menyang Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumasamu ora ana sing iso ngembani karo kowe? Apa rumasamu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adiku Ndarawati iblis.